Para tamu kakung saha putri ingkang winentu ing pakurmatan, para paraga ingkang sampun kajibah wonten ing tata adicara pahargyan mangun suka panggihing pinanganten sadarum nunggih Diah Ayu Alfiana Wardatul Ummah Sarjana Pendidikan Atmaja Putri panjenenganipun Bapak Ahmad Jamhuri Sarjana Ekonomi dalasan Ibu Etik Handayani ingkang badhe kajatukrama dawuh pikantuk bagus Muhammad Abdullah Siddiq Atmaja Jalu Bapak Yong Hendrik dalasan Swargi Ibu Sutarmi sampun siyaga ing gati awit tata cara lampahing pahargyan mangun suka panggihing pinanganten sadarum wonten ing dinten piniji Ahad Kliwon Surya kaping 7 Juni ing warsa 2026 manggen wonten ing Gedung Jati Lestari Mendung Sari Kapurwakan. Lampahing pahargyan mangun suka panggihing pinanganten sadarum Diah Ayu Alfiana Wardatul Ummah Sarjana Pendidikan dawuh pikantuk bagus Muhammad Abdullah Siddiq kanthi asesanti santi mulyaning pahargyan. Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun mugi sih wiloso saha berkah Gusti ingkang Maha Akarya Jagat mugi tansah kapatedhakna dumateng panjenengan sedaya dalasan kula amin. Keparengna kula matur wonten ing ngarsanipun para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu binektenan para tamu kakung miwah putri ingkang winengku ing pakurmatan hamuraken anggen kula matur sumangga tansah kula dherekaken ngunjukaken raos puja dalasan puji syukur wonten ing ngarsanipun Zat ingkang maha luhur nenggih Allah Subhanahu wa Ta'ala Pangeran ingkang Maha Agung ingkang sampun paring kanugrahan wujud menapa kemawon dumateng panjenengan sedaya dalasan kula satemah ing wanci siang menika saged pepanggihan kalayan kinayoman ing karahayon. Salam soho solawat mugi tansah kaaturaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka dadya tepa tulodo gesang bebrayan wonten ing alam donya lan tansah panjenengan kula anti-anti pitulunganipun syafaat benjing wonten ing alam akhirat. Ing salajengipun nuhoni karsanipun Bapak Ahmad Jamhuri Sarjana Ekonomi
dalasan Ibu Etik Handayani ingkang ing dinten piniji Ahad Kliwon Surya kaping 7 ing warsa 2026 menika ngadani lampahing tata cara pahargyan panggih pinanganten putri kinasih ingkang sesilih Diah Ayu Alfiana Wardatul Umah Sarjana Pendidikan ingkang badhe kapanggihaken kalian Bagus Muhammad Abdullah Siddiq putra kakungipun Bapa Yong Hendrik dalasan Swargi Bu Sutarmi ingkang pidalem saking Karangbaru RT kalih RW gangsal welas Sanggrahan Grogol Sukoharjo. Keparengna kula minangka pambiwara hangaturaken nurut-turutaning lampah tata cara pahargyan pangging pinanganten ing wanci menika. Minangka purwakaning tata cara inggih menika pambuka. Kalajengaken lumaraping pinanganten putri tumuju ing sasana rinengga. Menawi pinanganten putri sampun satata lenggah kalajengaken rawing pinanganten priya nuli katindakan tata cara pasrah dalasan panampi. Purna pasrah dalasan panampi salajengipun badhe katindakan tata cara adat pangging pinanganten. Sasampunipun pangging pinanganten sadarung badhe katindakan tata cara krobongan. Purnaning tata cara krobongan kalajengaken tata cara mapak besan kinasih. Sasampunipun tata adicara mapak besan kinasih kalajengaken tata cara waosan ayat suci Al-Qur'an. Dipun lajengaken waosan donga pamuji syukur. Purna adicara donga pamuji kalajengaken sungkem kinabekten. Sasampunipun sungkem kalajengaken atur pambagya harja. Wondene tata cara ingkang pungkasan nggih menika bedolan. Para tamu senedahan kakung miwah putri ingkang winengku ing karahayon. Mekaten kala wau urut-urutaning lampah tata cara pahargyan pangging pinanganten sadarung. Ing salajengipun panjenengan sedaya kasuwun mugia kersa lelenggahan ngantos dumugining purna. Matur nuwun. Para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang winengku ing pakurmatan, murakani lampahing tata cara pahargyan pangging pinanganten sumangga ingkang rasuk kapitadosan agami Islam kula dherekaken kanthi waosan basmalah. Wondene ingkang rasuk kapitadosan agami sanes kasuwun hanjumbuhaken. Sumangga kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi pambuka ingkang sae lampahing tata cara pahargyan pangging pinanganten sageta gangsar ing purwa madya dumugining wusana. Para tamu senedahan kakung miwah putri ingkang luhuring budi, sampun wonten sasmita saking pamunging pahargyan bilih ing wanci menika. Pinanganten putri sampun satata. Tumuli badhe kakanthi tumuju ing sasana rinengga. Awit saking menika katur dumateng Ibu Siti Zulaihah Al-Munawwaroh dalasan Ibu Nurul Hidayati mugi keparenga hanganti pinanganten putri tumuju palenggahan piniji. Lumaraping pinanganten putri kairing ungeling ketawang puspawarna laras slendro patet manyura sumangga.